atau ndak wektune slantek. Ya, sampean medun sik. Heeh. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Nyuwun pangapura nek iki rada kasar omongane mergo ya ora asli Jawa no. Ya. Bapakne Gibas. Heeh. Bapakne Jawa, mbokne Kluthuk. Oh. Anak-anak gedang gendruwo semene dolane. Kayak aku ngene gendruwo. Ora. Kok gembel gendruwo apa mene? Ora-ora kowe ayu kok kowe. Ya ayu ngene ya dionake gendruwo. Mengucapkan selamat kepada Pak Sadiwa. Iya, mengucapkan selamat. Basa Jawa. Jare mengucapkan selamat. Mangayu bagyo, aku wegah nek takjak nggo basa Indonesia. Nggih, kula nderek mangayu bagyo nggih. Kagem Bapak Sadewo. Mugi-mugi mangke saged dados wakil rakyat yang amanah, saged menampung aspirasi rakyat, terus saged nyenangke rakyat lah bukan ya. Angel e basa Jawane. Lah ya ben ngarang tak gawe men mumet kowe. Iya. Kale mugi-mugi terus langgeng selawase kale kengkarwanipun. Heeh. Pak Garwoin, bener ya Garwoin. Iya, ulang tahun berkali Pak, perkawinan sing ping pira? Kaping ka kale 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 dosa lima. Kale dosa lima. Oh, kok ngono kok S2 goblok. Kale dosa lima, kale dosa lima. Selawe. Selawe? Selawe. Yo kale dosa. Nek basa kramane kale dosa 20. Kali dosa. Lima ya gangsal lah ya berarti nek kali dosa gangsal niku ne. Basa krama e kudune. Kuwi mbuh sing nyiptake sapa ning kowe rasa ngeyel. Selawe napa basane? Nek kowe ngeyel kowe mudara nyusula sing gawe tembung selawe kono. 20 kali dosa, kali dosa setunggal, kali dosa kali, kali dosa. Yo bener. Kali dosa. Kali dosa selikur. Ha. Kale dosa setunggal. Aku malah melu pekok. Coba itu. Kale dosa setunggal. Terus? Kan kale dosa tambah setunggal ya kale dosa setunggal. Kale selikur. Selikur? Sing setunggal ning endi ne? Selikure basa kramane? Basa kramane siji ki seli. Oh, seli. Oh, ngono. Selikur, rorikur, ro loro, se siji. Selikur, rorikur, telulikur, patlikur, selawe. Kok ganti? Ora 25. Bar 40. Heeh. 25 no kudune. Selawe. Lah selawe ning endi? Entuke? Limolikurnya dengan dibuang, diganti. Limolikurnya dari selawe kuwi. Oh dari selawe. Oh iya selawe 6 terus ya. Selawe 6 piye? 26. 6 likur. Lah kok bali 6 likur meneh? Dengan di ne? Tetap ganti. Apa nembang bayo? Yo. Aku mumet tendasku. Ya berarti kapeng selawe. Selawe. Tetap benar selawe nggih. Mm-hmm. Wah seneng niki. Mugi-mugi paonten pangajeng-ajeng napa niki wakil rakyat wonten ten riki sedaya Pak Bupati wonten nggih. Kedah nyawer. Wah jelas wonten mriki ne voli wae disawer nggih. Masa dalang kondang ra disawer ya. Sinden adoh-adoh ra disawer ya nggih. Pak wonten pangajeng-ajeng napa mengke mbek dirungokke kabeh lho. Kelinci ucul. Njalukane kelinci ucul. Ya ora apa-apa. Dinggo desane arep njaluk apa? Ben apa ngono ben dirungokke. Desane sapa? Desane Bapak Pak, desane saking pundi panjenengan? Karang Wetan ngampel. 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 Oh nggih. Nyuwun apa ben didengarkan apa dengarkan ki apa to? Dirungokke. Dirungokke dimerengake kalih Pak niki pejabat napa ben napa ngaten. Podang kuning. Oke, okay, podang kuning ngangge bawa ya. Oke, okay, siap. Kayang iki tetep. Iya. Matur suwun ora apa-apa ya. Aspirasi ya perlu ditampung. Iya,
aspirasi tapi, pokok men podang kuning ya pak. Oke okay, yeah. Jos okay. Siap-siap Pak Sadiwo tuku kaset podang kuning disebar ning wilayah Ngampel. Jaluke podang kuning berarti nek kok podang kuning apa kelinci ucul iki? Iki panyunan saka Pak Lurah. Oh nggih. Okay. Purwadi Pak Purwadi Pak Lurah Purwadi Tegan Kecamatan Winong. Ya nyuwun pod anu kelinci ucul. Kelinci ucul ya. Berarti kelinci sih kayak lagi manuk ya. Ya. Manuke mengko. Ya. Mangga. Tapi nih bawane ganti ya pak. Sing penting pelok barang ya pak ya. Bawane ganti apa apa. Okay. Ya, sing penting pelok barang. Mm-mm. Ayam cemeng. Ayam cemeng ni. Ayam cemeng apa? Ayam wih, adalah ayam cemeng. Ora, maksudnya kui lagu tembang apa? Tembang dan anu dandang gula malangan. Dandang gula malangan. Yeah. Oh, ayo ditaturke aja waton. Ya nggih, niki dandang gula malangan nggih. Ayam cemang kang mubal nyambuti termasuk keampuane ayam cemeng ini yang kuno kuwi. Napa niku? Ayam cemeng kuwi iso dinggo sarat, iso dingu. Sing ayam putih ra iso ngembari kekuatane ayam cemeng. Oh ngono. Oh iya, ayam cemeng iso ngendhog putih kok. Ayam putih iso ngendhog ireng. Oh iya ya, Pak ya. Ra iso. Ndoke, ondake tetep putih kabeh ya. Ayo ayam cemeng iso ngendhog putih. Bener. Nek, ayam, ayam putih iso ora iso ngendhog ireng. Ra iso. Ya dicelupke cet wae pendhi. Kok dur dicelupke cet ora? Ya, terus. Kang mubal nyo. Bang suarane iso bener yo mak. Iya, nganggri omong kram milate. Ker. Wis ra iso omong alus. Iya, ya iso ora apa-apa. Alus tur kasar. Hooh. Helisa wis bola-bali mirang-mirangke aku ya mesono sing kepareng dijak mirang-mirangke kowe. Iya. Dek mben neng Buntang iki tak jak neng toko. Iya, tutke panitia wayangan lukeh banget kae. Aku arep tuku topi iki tak jajal iki saka kadon. Pak, ora pas gedhe ndasmu. Lah yo ngeyel terus to. Aku iso mak jenggelekno. Waduh, matek aku. Wis ora kajen blas. Iya. Panitia wayangan kono iku mekelen kabeh mergo aku dunekke ndasku karo. Iya. Wis bola-bali no. Heeh. Wis tak omongi to. Dene Wonogiri yo ngono. Iya. Nembung tak ngejak mlaku-mlaku, Pak, jalan-jalan. Yo tak tutke areng jajan apa? Mi ayam. Ya. Nah, kok mampir neng omahe wong. Heeh. Bu, ajeng derek ngising. Wah, Dik. Lah yo nek gebele jenenge napa? Aku wis omong to, Piai Jawa ki nggo nalus, nggo tata krama. Nun sewu, Bu, badhe derek wonten wingking. Lho. Wonten wingking ki artine wis perno-werno, engko rak diduduhke jeding, duduhke apa? Kamar mandi. Ora usah dadak kok genahke. Oh, wingking toilet ya wingking. Ha iya. Ya nek wingking kan mburi. Apa? Masa derek ning mburi berarti ning belakang, derek ke belakang. Lah iya. Belakang kan ra mesti ngising apa pipis. Iso liyane ora mesti ngising to. Ning jawane iki ngono kuwi, kowe aja ngeyeli basa Jawa. Wis digawe karo umpu-umpu mbiyen. Oh ngono. Tata kramane ngono kuwi. Iya, ning di omah mendelik kae. Aku terus nun sewu buk menika Piai Sulawesi. Oh, nggih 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 nggih. Untung ora aku sing dikampleng. Iya.
Delima putih Ucul bawane mau dandang gulo Malangan. Ya, mangga. Ngepengi. Ngepengi kuda seterusi. Thank you.
biasa. Ya. Iki sing iso dinggo contoh ya, Mak. Iya. Piyayi sing bapakne mbokne ora wong Jawa asli. Ya. Anak-anak kaya ngene we gelem sinau budaya Jawa. Ya. Sing Jawa asli kadang kala malah sok nyingkur-nyingkur karo budaya Jawa iki jane malah nglarani ati. Ngono ya, Mak. Okay. Iya. Sekarang ya. Udah dianggap norak kayak gitu kan kebanyakan, padahal budaya Jawa kan bagus, budayanya asli punya Indonesia, tapi top. Gitu ya, ya dianggap ya. Norak. Monggo dhek sekolahe, sekolah S1 jurusan pedalangan. Saiki wis lulus S2 jurusan psikologi. Oh iya ya. Luar biasa iki, Nok. Ya, matur sembah nuwun ki. Eneng nawala teko meneh. Ya. Nyuwun gending langgam sesideman. Oh iya. Oh nggih, kula nyuwun ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, Mbah. Saking Pak Harto. Heh, yo senganti ndomble cangkemmu. Beko, nek lek ndomble langsung cedak Pak ono RSUD langsung rono wae benake cangkem yo. Ha iya, disetrum. Disetrum. Ayo monggo, sing kudune nggo jantung kae lho. Dienggo jantung dicedhok ngono kae templeke cangkemmu cedhok. Oh, di setliko ne. Ya. Nggih, niki langsung dibawani malih. Langsung dibawani meneh. Okay. Ya, merga pamundutan ya rada sithik iki, Nok. Ha iya. Wonten pamundutan malih niku ding anu kanggo kagem Wiraswara. Oh iya. Nggih. Wiraswara diminta suruh bawa terus disawer via transfer. Sawerane via transfer. Via transfer. Sudah ditransfer belum? Udah. Oh iya. Wiraswarane WL jarene apik suarane tapi kok jarang ngadek ngono terus disupport tak sawer sak yuto ngono. Saka piye ngendi kuwi? Dari Pak Lisdi, fotografer internasional kuwi. Oh, lho, Mbak Wiraswara ana penggemare no. Iya. Penggemare dhewe. Ngono ya. Heeh, suarane apik ning tekone elek. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo, monggo. Okay. Ya sesideman jajal diaturake ngundak Muspro. Nggih. Okay. Sesideman diaturake ning Wiraswara sing nembang. Oh iya. Ora apa-apa, Mak. Heeh, wis nampa transferan. Iya. Dheke ya bingung lek njupuk nganggo apa. Iya. Wong ora dong. Ha iya. Ngadek boten niki, Pak. Manut karo Mas Katno iki gelem apa ora? Pakatno. Gua malah ngompol. Langsung gedek. Ya, ya wis suarane tok ora apa-apa. Ya ning nampane 500. Heeh. Sawerane sak yuto wis ditransferke ning Elisa. Ya, sesuk dijalukno Katno. Nek tok jupuk dhewe genah ra iso kowe. Ya, mangga. Wiwitane dan suarane entek ning